set ya Bu. Nggih. Iki nek setengah dadine dua-dua, Mbak. Setengah dua-dua. Heeh. Napa setengah mawon Bu? Nggih. Nggih, monggo. Oh, ini kok. Terima kasih. Nggih, matur nuwun Ibu. Nggih. Kembang bawangnya gangsal ewu. Oh iya. Lah iyalah mbok ditungi naro cilik sering. Terima kasih. Monggo nggih. Nah, uangnya kok remuk ya, Dok? Mboten menapa Bu. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nek kuwi 2.000 bae. 2.000. Nah. Nganu lah Bu, kula tumbas napa nggih? Niku 2.000. Heeh, payu men. 2.000. Engko kresek ora? Mboten lah, iku mboten bati mangken. Sik urung. Ngaten mawon Bu. Tambah dibayar mau. Niki. Oh iya, Nggih. akhirnya 2.000. 2.000. Enggak. Nuwun ya, Nak. Nggih, sami-sami bati mboten ya Bu. Ora apa-apa. Lah pripun? Cap. Ya, ambil Jadi? sayang. Niki pinten? 3.000. 3.000 kula setunggal nggih. Ya. Nggih. Oke. Monggo. Ya, ya. Matur nuwun. Ya, ya, Nggih. makasih. Ya. Ketan bakar 2. Ada roti pisang. Ketan bakar 1 lagi. Ibu kula sampun. Nih, 6.500. Sampun nggih. Itu setengah karo 4.000, 11,5. Nggih. 11,5. Tumben enten roti pisang Bu. Biasanya mboten enten toh? Enten. Oh, lah berarti kula sing mboten ningali. Tambah 1.500. Tambah kula gangsal atus mboten enten ya Bu. Nameng 1.000 niki. Oh, jadi kurang matus ya. Kula kurang. Sesuk kapan-kapan. Mungkin di nek lewat diingetke nggih Bu. Dina weh mor. Nggih sih. Eh, Lan nggih Bu. eh. Bu nangkone pintenan? Nangko 10.000, 20.000. Kula tambah setengah kilo nggih Bu. Nggih. Manis ta Bu? Nyoba boleh. Kayak yang beli. Pinten 10.000 nggih. Matur nuwun Ibu. Nggih.